geni siung dawa tansah gegirisi salahing raksasa gawe geger cakat royo karang koko amadeni dewe SM regedek nyawiji Kekamane kodo geni siung dawa tansah gegirisi salahing raksasa gawe geger cakat royo mangapa amadeni dewe SM regedek ayo para buta RGDI Harta Wisnu Satria Muda Kayane anakmu Junda tembak benar dalam segar mati berkas kayu bulan indang galek kejono kebene kang amulan maloro asmoro maloro asmoro foto arep jayane arep Junda kembang menara segar melati bergas kanyo binulas dino kencono kene kang ambulan temalaro asoro
tembene kang amulan temaloro asmara. Padha arum sayane aneng wong jondo kembang menur kalung sekar mati berkas karya pinulas pino golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Padha arep sayane aneng wong jondo kembang menur kalung sekar melati berkas karya pinulas pino golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Berkas karya binulas pindho golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Kang amulan temaloro asmara. Padha arep sayane aneng wong jondo kembang menur kalung sekar melati berkas karya pinulas pindho golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Yuk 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 yuk. Padha arep sayane aneng wong jondo kembang menur kalung sekar melati berkas karya pinulas pindho golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Berkas karya pinulas pindho golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Berkas karya pinulas pindho golek kecono tembene kang amulan temaloro asmara. Padha arep sayane aneng wong jondo
bergas kaya binulas pindho golek kencono tembene kang amulat temal loro asmara Arum jayane anang wajudo kembang menang kalung sekar melati berkas kaya binulas pindho golek kencono tembene kang amulat temal loro asmara Samaniko tari regedek gedruknya Garuda Wisnu Satria Muda ya. Alhamdulillah dipun paringi iyup menika wis ora panas meneh penonton iso maju. Nggih, iki topenge wis do dibuka Pak Jo. Sih menika kawis tinggal Wajah-wajahipun rupanipun saking RGDX GWSM Mas Do. Iki wong 10 iki dagangan kabeh kecuali siji. Sinten menika? Iku Mas Nemo wis payu. Alhamdulillah. Nah, iki sing liyane sedo single-single. Single main. Iki sing arep iso ngemek jajal iso apa ora. Iya. Ora iso ya. Telur-telur ulat-ulat kepompong kupu-kupu. Kasihan deh lu. Iki jane PHP, jare VIP iso ngemek ternyata ora iso Pak Jo. Iki pinter sing gedruk ya mojok rene. Iya.
Ya, wis alhamdulillah dipun paringi Iyup iki kepenak adem silir-silir Pak Jo. Res. Nek muga-muga ora dipun paringi udan soalnya iki wis merak November. Nah, November iki biasanya ono lagune kae Gun N' Roses kae judule Novemberin. Nah, iki November mangsane udan. Yes, moga-moga dipun paringi sehat sedayanipun. Amin. Memang peralihan cuaca seperti ini dapat mengakibatkan sakit juga Pak Jo. Iya. Iki kalau wingi bocah-bocah GWSM ini seminggu mengkurep kabeh rano sing iso menyat. Waduh tumbang nih Mas yo. Tumbang kabeh. Iya. Nah, akhirnya ngomah iki isine ming tolak angin, tolak angin, tolak angin meneh. Nek ora dikerii lah ming ngono kuwi. Ya wis. Ayo Gendrung RGDN Harta Wisnu Satria Muda tentunya. Ayo san ayo
apa dong? Boleh. Buto yaksa sang rasaka, gambaran angkara murka, siyung dawa rambut geni, mangap apa kegirisi, abang beranak kaman koko, biko mentak nyembur wiso, nyangka apa dadi lindu, letak polong kalung undu. Ho ah, ho ah, ho ah, ho ah.